Yan video syuting. Au. Ayo yo. Makarya sesarengan Dian Production. Pangantun Buana Sayur. Pak Yat Hidadi. Oke punya. Terima kasih. Au. Lo. Yuk. Atina minggu sing tak tunggu. Aku ngajak ning tawang manggung. Nganti ling serang ngene. Kene aku nane kowe nang ngendi. Agelagatmu sajak nyupri yani hatiku jeneng kowe kencan karo wanita liya Supranada. Dina minggu sing tak tunggu. Aku ngajak nang tawang manggung. Nganti ling serang ngene. Kowe Awan Solo. Ciwal lali jene kandhane alasane ya iyo sapa wong sing ora gelem kadung dandan lo ora teko hae Apa nek iki Mbak Erin? Aku kandhani kok. Lah iya. Oh, fan. Ya. Anu, oh nggih ternuwun ya, Mas. Oh iya. Pen Erin ki. Apa? Penmu. Oh, pulpen no. Pen. Janjane. Oh. Ngendi? Gelagatmu. Sayupri. Ya. Atiku jeneng kowe kencan karo wanita liya. Sampun. Terima kasih.